Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno ta nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat sahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sause sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika rafi iklan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. So kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bi makna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Sajiyah maknane watak, tiba gimana apa? Watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa? Watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa aqbala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa geganjangan atau cepet-cepetan. Wa nadzira lan ningali sapa Abdul Muthalib ilaahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Terus wa bala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sangking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake seneng. Banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi dilebokno al-Ka'batal Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin, wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih, bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yashkuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulidalan tindahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih banget maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene ya. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktu as-surah usus sing tenggene napa udel niku lak putus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale
den celai bi kuhlil inayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi ya basa. Dadi ainani ya terus mudhof terus dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mun niku titik. Wakila lan didhawuhna apa ngene, khotana wakila lan didhawuhna apa ngene. Dadi khotana ku jadu dadi naibul fa'il saking kila tapi sebentuke jumlah. Dadi wakila lan didhawuhna apa ngene. Khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap. Padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sause hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sabilayalin sawiyah. Wa ulamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar itu ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayuran bid'ah ya ora tau ngaji famili. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa at'ama lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya demen isin wis diwalimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga apa? Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, anti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Nek mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu, ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenengana sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengana Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf lagi kitab kok dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan di annahu satuhmatu dadi wingi sing dadi lakon ibune napa ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno Mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembug mbek bae utawa jenakno bae dirembug mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa? Peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammad dan Muhammad wa akramalan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ya jangan ngoten nah ben ora salah-salah nah kok salah sitok sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah jangan ngoten ora oleh salah awas. Salah dicep. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawari. Enggak sing baru sing wis bener seperti harokat. Baleni nek. Bismillahirrahmanirrahim.
وبرز صلى الله عليه وسلم وادئا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا Sebentar, sebentar. موميا بذلك الرفع إلى سودده وأولاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاياه ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكهولة بكهل العناية عيناه وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مسواه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم Terus nih. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari, mungkin sing 7 hari berikutnya tiba. Mergo napa indukane simtud duror niku nderek tiba. Jadi materi simtud duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib itu Sayyid napa Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nah, tengene simtud duror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau berjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sami. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat baik. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya nabi ku tentu nak misalnya lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati baik lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaiku nunjukno nak mbah-bae nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wane sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kue walilah itu kue wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kue didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tutusi. Malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Kecemplung segoro wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya udah seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabae Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya kok terus kendarani Nabi ku maktunan kok ana kila sing darani khotanahu jaddu itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu mboten apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail enggak masalah. Makanya Syekh berjanji tetap nyeritakno hikayat wakila khotanahu jatuhu ba'da sab'i layalin sawiyah
Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muttalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora roe kok geger. Wah, padha geger. Pokoknya kita itu duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Enggak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin koyo umatku. Aku koyo umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengin sugih ku iso. Tapi ngerti nak umat do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Wis sakit to Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarat. Mergo pirsa nak umate melarat baturi napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate. Iku Fatu Mekah. Kowe ra iso ngakhiri lagi bareng perkara. Paham ya? Nabi ketika kabundut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaturi amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi mbaturi. Bahkan ketika mlebu swarga kudune nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umate sing gak jelas wargane niku. Artinya nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya rakarsa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jika maknanya pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Maknanya itu mriki mboten masalah ana wakilah khotana hujatuhu ba'da sab'i layalin sawiya. Tapi nak model simtuduron milih satu garis, saya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang lagi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji, adalah kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah kowe selali wong kowe pancen ora ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah yo. Mengen kula wiri wae sampean ora kok penak santai. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Mane wong bodho hebat. Rileks no, rileks. Amit-amit tenan. Oh, dadi eling-eling nak ana cerita fadilah wong saleh, iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad itu kabudute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdhaliyah nek Jumat, Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Oke milih setu ya oleh. Nak jare kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja wae wong apa. Kuwi ndi kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal apa.
Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur, salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong, wae sarapan kok mati. Mergo dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Jadi resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kayak lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi kayak mati setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampai Senin. Ya semati apa ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lah Kanjeng Nabi ya unik. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdal meneh Rejab. Afdal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepengen tasyarafun Nabi kulidati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min khaisudatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah macam. Oh macam sawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Pak. Paham ya? Saya tak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ono kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ono kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangkune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine kok apa? Kemis. Tetep diitung kemis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni Posidino, lah nak matine Setu, ora ngenteni. Ya berarti kolkas ribet kan. Serau sangono ya. Semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya dadi normal itu penting. Saya ulang lagi normal itu penting. Mergo normal itu dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir iku ya normal sawise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi. Dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran dibantu Abu Lahab malah pas iku sing bantu malah Abu Lahab masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh demi lahir Kanjeng Nabi. Mane Abu Lahab ku nak dina Senin untuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kodar ya belah. Artinya normal. Orang kelahiran itu ya diperbantukan. Tidak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi di selano wa akhodahal makhoduna.
Sayyidah Aminah juga mengalami makhot, unsur kesakitan ketika itu normal semua. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah, sing darani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Dadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilahe ra tergantung apapun. Kados Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedik masih. Lah anak kowe jan butuh Jumat karena butuh legitimitas. Napa? Butuh legitimitas. Dadi misale wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan gak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Dadi mriki jelas ya waqilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Itu aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin deh. Wah akhire masyhur kowe didusi tangi adus dhewe. Wah, ya isin to, misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetap fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nek mbok gawe ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Hanya Nabi diproses ka'adatil basyar. Lah nek nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Bukti paling gampang ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse yadil kudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatuh juga bagus. Karena kalau khotana hujatuh berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha nggih. Dadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh.
Dari segi itu bagus. Sehingga kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh. Berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tuakiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabudut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid, di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu gak ngefek, ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabundut ninggon, Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik in dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya ke darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika dahar apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbaduri umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan ra iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus
menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, apa? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Jadi bahasa Indonesia itu ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal lah kan. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Karo karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jeneng ngono ribet. Dadi wong koyo Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana ndasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason karena dasari linubuwatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan satemene kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazidan mongko den tambah apa asama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha sanging sama apa almarodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang nggih warojamat nggih. Waro jamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilaknati fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah, jare ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Barang goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Wis error. Jadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa? Jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke rada error. Buktine manggone ning preng kawran preng akeh rine dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milih kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh apa rin. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa?
Iku milih ning hotel, cek milih cek nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerdua malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error, uteke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, barang di prank kok akeh sing manggon parak prank wae ribet. Ya dadi kedua itu dari sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate, error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Prank. Wa tadallat lan dadi marek ilahi marek kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al anjumu pira-pira lintang asyuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahirnya kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi apa al anjumus zuhriyah apa wa tadallat ilaihi al anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad warubahu lan tanah dhuwure dadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya adhaat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat 1 jam. Nah, itu gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padangnya. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitohi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Dari walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bibitohi makkata daruhu wa makhna. Wan soda alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung fil mada inil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakoto lan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Waku siro
mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa khomatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat nan dadi napa? Ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu soda. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Iku koyo ning kene iki. Api mati di Persia. Kan bingung, lha mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno pokoke ki anut aku wae. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contone berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kowe wah api mati. Lah piye LPG nentek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to. Api apa? Api abadi melane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wo angel temen nerangno iki. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Nopo ribet to kan nerangno. Manes pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Svana ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahr segara nak bukhaira iku segara kecil ya kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab muwallat napa Arab
muallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab tapi Arab muallat nggih Arab muallat ora Arab asli lah nek kaya Mekah Madinah Hijaz iku al Arabul khulsu wong Arab nanti al Arabul khulsu Arab murni tapi nak Irak Iran iku Arab muallat nah, buktine Said berjanji nak ngistilahno Iran apa wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh ku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunali ka azzalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit berarti pamit bae. Pamit sinten? Bae. Husain iku bin Ali. Rungokno ya napa? Delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah. Rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah. Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Yabni al-Kufah latafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan, sebelum ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, kenapa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Terus dari pendereke, hada Karbala, kenapa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Hasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unsila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Babylon itu daerah Irak, nggih. Babylon itu daerah Irak. Ben kira sejarah. Jadi wis ngono. Ya Indonesia orang mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Wis malah penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere ya do rokokan suwante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat suwante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ra karuan. Masyarakat Indonesia apa? Wante, puasa. Pusing. Lane kula mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora wis wante. Ribet. Ono penyakit yo ora wedi ono apa ora. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula.
Saya ini rokok. Ya ceritanya wong akeh pas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok. Ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku. Apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak ndelok berita terus kan panik. Caranya enggak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Ya tenan kan bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita sing kena sakmene positif, sakmene semua atek, sakmene aduh. Yo ono ilmu ngene. Kayak kowe no. Saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti baca. Ya. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh, betul. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Indonesia ku ribet, nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina ku bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takoki kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawife gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa aja. Santai jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya dadi eling-eling ya dadi Hamadan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab apa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah. Ifkaffa nalikane dhisik tau ifkaffa nalikane tertutup kaffa maknane mengekang tertutup apa waqifu maujiha apa glombange apa derase glombange Bukhairah as-sajjad kang deres apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkono-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlenter apa wadi samawa apa wadi samawa wa ya mafazatun iku apa mafaza apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi rah apa gemah ripah jinawi sing sebagian iku sat. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa apa. Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maon banyu
yang kau kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kelak apa kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kampung Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladinan ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala ta'ala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulayab luwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya cak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Akhire wong kudu nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang ya lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wis luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam Berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak tuh nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, enggak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwali ning atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju ku annaha satemene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal iku tanggal 12
bulan Rabiul Awal min amil fil saking taun gajah alladzi kang sadda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah tanah. Jangan mau pesan kas saya pindah salah ya sing wadhara apa? Iya sing wadhara. Gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوسر سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإسراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوات وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل خلاه واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Niki maca ingkilah YouTube nggih. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian naduman ingkilah napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham bu ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Alama itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corok Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, terus wonten nasab sing karena bad asyarifah.
Ya kata si bro jenibat asyarifah. Ono nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru nabi terus macam-macam. Niru nabi paling gampang fikir sabar iku sing paling gampang. Wong kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye-piye ahyini miskinan wa amitni miskinan. Walhasil terus Habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Iki jenenge ingkila zurtum bima rojatum ya akromal khalqi mana qulu ya Rasulullah kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haisus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi hidat sing dadi pepaese wujud maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun ana kula suwun Kangkang kudu seneng anane nabi ku wis ndadekno toba aisi napa kehidupan kita harus nyaman ngene Kangkang bengak-bengok tak baros piye-piye ku dadi nyamane napa ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, niku wujudun nabi. Mengenai laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Lane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syaraté ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani di syuting sampai Allah video ini buat disetel mau rokok kebal sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Lah wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning donya kan di syuting. Rokokan, kebal bedaki kodok kan yo isin. Terus takoki pangeran, kelakuanem ngono iku. Tapi bareng disoteng melayu-melayu ape jamaah kan keren wae. Jamaah terus salat eling pangeran wanteng senajan to mok 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Yo baleni. Tapi ra wis apa swarungan tok bluwador ngisor kipas angin. Rewokokan bareng ngangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang kok sini-sini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia iku salat dul, paham ya? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyariat pokoke Kang nek ana kenthong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-ilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng nggih fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misale video ngubek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga
join rokok. Rokok sitok digawa wong loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan. Ana jare malaikat lha ya uyoe setan kok nggawa. Iya, isen to ora. Mok ngono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kuwentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Ngoacem wae. Kena apa tiba? Kesusu salat Gusti. Wah kan keren. Mbak merempol sithik-sithik ngono wis kok ejos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkila napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo roja'na khairin. Dados kula bersaksi betul yang dinadzumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menadzumkan sebagian makalah-makalah itu dari Sayyid Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakri iftiqori nadumani Sayyid Abdul Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kabundut. Paham ya? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kabundut. Ya mimpinihim itu Sayyid Abdul Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadzumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kabundut. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih, mun monggo diwaca ingkila sirtu. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma nasulu. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma nasulu. Kulu rajana bikulli khairin wastama'al farhu wal usulu. Kulu rajana bikulli khairin wastama'al farhu wal usulu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Laulaka ya zinatal wujudi maqaba aishi wala wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi maqaba aishi wala wujudi. Wala tarannamtu fi salati wala ruku'i wala sujudi. Wala tarannamtu fi salati wala ruku'i wala sujudi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.